Jengkar saking Palenggan wonten Diajeng Yani Olala. Oh, Rido Laras Indonesia. Dalu punika marak sowan wonten laladan Desa Kancilan. Kancilan Kecamatan Kembang dalemipun Bapak Legipan. Nggih, leres nggih. Sampun mangertos piyantune Kang Pundi Wong Ayu? Nika wis ngacung anggere ana wong ayu kok ngacung ya Kang Legipan. Matur suwun Bapak sampun nimbali krida laras. Wis pokoke nderek ngabiyantara. Matur nuwun ugi wong ayu pramu saji. Nah, ingkang dipun sponsori dan diketuai oleh Bapak kami tercinta. Bapak Suraji SPD. Aku ya Mas Suraji ya. Iki jane dipengin nyebut no nami saya ada hubungan emosional dengan beliau. Mana lho? Nggih mboten napa-napa to Mas. Ya, sama-sama satu janjangan. Bersama-sama dan untuk bersama-sama. Untuk sama-sama dan insya Allah sama-sama. Di Senung Koyong HD Production Wong Ayu. Diaturin apa niki lumampah alon-alon yo. Diaturin apa? Diaturin apa Mas? Ya, wonten pamundutan apa boten? Dereng, sak derengipun wonten pamundutan niki diparingi langgam-langgam rumiyin. Dipun paringi angen teni Mas. Oh, langgam angen teni. Podang kuning ya ditunggu. Masa ya sore-sore kok ya manuke wis ditokno to, Pak? Iki sing wong sore-sore kok njaluk manuk podang. Bolo ku tuwa iki sing kok karang. Kok rada bengi-bengi sithik ngono lho. Ya engko tak wae aja kuwatir ya. Yo. Engko nek dikeki saiki ndak mulih ya, Mas. Aduh ya, ya. Diaturi langgamipun angen teni. Angen teni. Ayo Mas, nyuwun tindingane yo. Sepinten? Nano
Dumawah langgamipun napa Ngayu? Angenteni. Angenteni. Sesarengan kalian Krido Laras. Krido Laras. Campur sarinya Jepara. Ini milik pepunden saya saking Tubanan. Anje, sinten? Romo Kiai Haji Priyombodo. SE. Ngene iki murah apa larang to, Mas? Murah 500 ya, Lek, ya. 500 DP-ne ya, Mas. DP. Paripin nggih, winarak nggih. Nggih, sukses selalu buat panjenengan ingkang boten saged kalau sebataken setunggal bapak setunggal. Monggo, Wong Ayu tanjakake. Aurela Makfiroh. Anje, yeah. Temantenipun nggih, Mas. Temantennya ada di sana, Wong. Jan ayune. Kita dada-dada dulu dong. Wah, jan keren ya. Anje, mugi saged dados keluarga ingkang samawah, sakinah mawaddah warahmah, bahagia selamanya dunia dan akhirat. Amin ya robbal alamin. Enggal angsal momongan, ngaten nggih, Mas. Enggal angsal sekupi, ya. Wis entuk lho, Mas. Lah kae kok ngono. Ayo wis entuk. Jan lamaran saiki yo. Wes jane elok kaya mbiyen go jundang ya Mbah Warok ya. Sampean nggo apa mbiyen, Mas? Aku mbiyen gowe paling ra ono sak Indonesia ya aku nggo lamaran. Apa, Mas? Parut karo ani-ani. Puas kowe. Ya, lajeng aja. Tapi ya bermanfaat loh, Mas. Ya bermanfaat jaman mbiyen petani ngono. Heeh, ya, Mas. Enggak. Diajeng. Ya. Yo.
Wah, penonton bayaran rame ya, Mas. Iya, wah rame. Anggere ono Mehmet rame tenan. Met, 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 met. Juru vokal. Kayak laran ya, Mas. Anggere ono padang-padang enggak ya ono kuwi. Juru vokal. Heeh. Ya, supaya anggere ono melu bengok Semoga kalah sing akan. Sebanun Dajeng Yani Olala sesarengan kalian Udin